Ki nek bakul kambil cilik-cilik ki apa jane iki? Alah tibake dudu kambil bolo. Tibake buah siwalan iki bolo. Lah, pohon siwalan iki juga dikenal dengan nama pohon lontar bolo atau pohon ental. Ngerti ora we? Tau ora? Iki sejenis pohon palem-palem ngono kuwi lho bolo. Sing tumbuhe mek ning Asia Selatan dan Asia Tenggara lah pokoke. Ning daerah-daerah ya kaya Indonesia barang kuwi. Pohone iki sing akeh mek ning daerah Tuban bolo. Pokoke sepanjang jalur pantai utara kono mesti akeh iki. Jarine manfaate akeh buah iki. Iki kena dingge apa jenenge wong lara weteng barang ngono-ngono iki kena iki. Pokoke masalah pencernakan wis oke lek mangan buah iki. Iki sing dodol Mas iki langsung teko Tuban bolo. Nggawa iki kok Tuban kono lho. Ngene iki lho bentuke lho tak judoi. Nah, ngene iki kaya kambil cilik-cilik ngene iki. Wah, tapi jerone enak iki jan mening pol iki kaya degan ngene kaya jeli rasane. Mas iki ya dodol legen barang bolo. Legen kuwi minuman tradisional khas Jawa Timur. Ya Lamongan ya Tuban, wah lah iki jan kenal kabeh karo minuman iki. Lek legen iki asline tlutuhe kembange lontar bolo. Dadi dijimuk titik-titik ngono terus ditampung ning kene kaya apa bumbung bambu ngono. Lah getahe kuwi diolah iso dadi legen luwegi ngene iki rasane. Lah nek awakmu tau ngombe tuwak ya iki bahan bakune tuwak legen ngene iki. Tapi sing wis disimpan ya kira-kira pirang dina ngono lek ya prosese kira-kira. Aku ya ora patek paham marai. Njajal sing paham komen apa lho.